Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu, saudara-saudara kula kaum muslimin rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah monggo kula dherekaken tansah ngujuaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah, nikmat ingkang ageng sehingga enjing niki kita sami pinaringan kesarasan saged makempal manunggal nindakaken peranganipun dawuhipun Allah taala. Pramila kanthi kita syukur dumateng Allah, mugi-mugi Allah nambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Salajengipun kita badhe lajengaken bahasan nggih menika 15 hak ingkang kedah dipun tindakne ingkang sampun kita bahas nggih menika hakipun Allah, hakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3 nggih menika hak tiyang sepuh. Nomor sekawan nggih menika hak seorang suami. Nomor gangsal hak seorang istri. Nomor 6 hak kerabat. Nomor 7 hak anak. Sakmenika kita ngancik hak nomor 8 nggih menika hak rakyat. Dados antara pemimpin dan rakyat itu memiliki hak. Bab ingkang nomor 8 menika hak rakyat. Rakyat menika tiang-tiang ingkang dipun pimpin, ingkang terdiri saking anak-anak, tiang-tiang dewasa, tiang sepuh, kakung lan stri. Sae ingkang piyambakipun lemah utawi kiyat, piyambakipun kala wau nggadhahi hak ingkang kedah dipun tetepi pemimpinipun. Antawisipun hak menika ingkang kedah dipun lampahi para pemimpin, nomor setunggal nggih menika nampi penunjukan ingkang dipun lampahi rakyat dumateng piyambakipun. Tegesipun nalika rakyat menika sami ngudarasa pripun sinten sing kedah dados pemimpin, la menika kinten-kinten menika tiang-tiang kang soleh menika niku nunjuk si fulan menika prayoginipun dilampahi. Segede pinangka gambaran riyin wonten jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ugi para sahabat. Sasampunipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, nggih, sahabat menika piyambakipun bingung sinten ingkang dados pemimpin, sehingga tiang-tiang Ansor niku kepengin duweni pemimpin kiyambak. Tiang-tiang Muhajirin menika ugi gadhahi pemimpin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boten maringi pitedah secara eksplisit sinten kinten-kinten ingkang dados pemimpin kala wau. Nanging saking perjalanan Rasulullah menika sampun ketingal isyarat-isyarat kala wau katujuaken dumateng Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Antawisipun menapa
Abu Bakar Siddiq menika kala-kala ken gantos Rasulullah pinangka imam wonten salat. Niki tanda-tandanipun. Muru Abu Bakrin falyusolli bin nas. Perintahno Abu Bakar supaya ngimami salat karo wong-wong. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Niki putrinipun Aisyah radhiyallahu anha menika nate ngalang-alangi, "Ya Rasulullah, Abu Bakar menika tiyange gampang nangis. Nek maos Al-Qur'an niku nangis. Pados sanese mawon." Ning Rasulullah kukuh. Tetep ndawuhi Abu Bakar. Sehingga saking mriki para sahabat menika memahami pinangka tandha pengutamaan Abu Bakar wonten salat semanten ugi langkung malih wonten sanesipun perkawis agami menika langkung utama. Sehingga nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat nggih pepanggihan wonten Sakifah Bani Sa'idah, kaum Ansor menika ngusulke Sa'ad bin Ubadah. Kene wong Ansor duwe pemimpin dhewe, kuwi wong Muhajirin ya duwe ana dhewe. Lajeng Abu Bakar menika minggah jelasne menawa kepemimpinan kuwi saka wong Quraisy lan wong Ansor kuwi pinangka bantu. Akhiripun saged nampi. Lajeng Abu Bakar menika piyambakipun nyuwun, kepiye munggono nek aku kono mau ndadekke Umar bin Khattab pinangka pemimpin. Dados boten piyambakipun dhewe boten. Sahabat Umar ingkang dipun tanggu. Nanging menapa Umar kalau wau rumaos keutamaan Abu Bakar menika langkung kathah, langkung ageng. Ngrencangi wonten hijrahipun, nggih, suka dukanipun, wiwitan awalipun. Sehingga nalika Umar menika dipun pilih piyambakipun boten purun. Ora nalika sehono Abu Bakar aku ora gelem. Ya akhiripun Umar menika ndhawuhi Abu Bakar menika supados dados pemimpin. Ya, sehingga Abu Bakar menika dipun baiat lan diputusne pinangka dados pemimpin kaum muslimin. Sehingga sedanten sahabat menika akhiripun napa ndereki napa ingkang dipun lampahi sahabat Umar menika. Piyambakipun niki mimpin namung kalih taun 3 bulan. Wonten kedadian zamanipun Umar, Abu Bakar menika seda niki cara wonten pernikale napa nomor kalih niku Abu Bakar piyambakipun menika sampun nulis wasiat pinangka ganti kunggo Umar bin Khattab. Sehingga napa nalika piyambakipun sampun seda wasiat Abu Bakar niki dipun waos menika dipun mirengaken sedanten kaum muslimin, mereka tiang-tiang Islam rikala semanten sami setuju. Sehingga akhiripun Umar bin Khattab menika dipun dapuk dados khalifah ingkang nomor kalih. Nggih, piyambakipun mimpin 12 tahun 6 bulan. Lajeng sasampunipun Umar bin Khattab menika nggih kemajuan pesat ngantos Persia, negeri-negeri Jazirah Arab menika dipun kuasai. Akhirnya tiang Majusi menika boten remen. Sehingga enten sing Yusuf pinangka dadi tukang. Nggih menika naminipun Abu Lu'lu'ah. Piyambakipun kala wau golek lenane Umar nalika ngimami menika dipun tusuk kalih gladi kala wau. Akhiripun
sedo. Sasampunipun ngoten kaum muslimin menika piyambakipun nampi wasiat saking Umar niki mboten wantun nentokaken tiyang setunggal, nanging ingkang dipun tentokaken menika tiyang 6: Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Az-Zubair bin Awam, Thalhah bin Ubaidillah. Nggih. Sasampunipun ngaten Abdurrahman bin Auf menika tasih. Nggih, dadi Thalhah, Zubair, Sa'ad niki maringaken hak kala wau dumateng tiyang 3 kala wau. Dadi setiap tiyang setunggal niki gadah dukungan setunggal seimbang. Sehingga napa? Akhiripun Abdurrahman bin Auf niki mupeng tanglet dumateng masyarakat lajeng ingkang paling kuat menika Utsman bin Affan. Akhiripun hakipun Abdurrahman bin Auf ingkang ketambahan piyambakipun kalih setunggal dukungan menika dipun caosne Utsman bin Affan, sehingga Utsman bin Affan menika akhiripun dados khalifah nomor 3. Sehingga piyambakipun kala mimpin dangune 12 tahun, kirang 12 hari. Lajeng piyambakipun dipejayuki kalih pemberontak. Sasampunipun ngoten kaum muslimin menika ndugeni Ali bin Abi Thalib. Kowe pinangka dadi pemimpin wong-wong Islam. Niku zaman fitnah. Sehingga akhiripun Ali bin Abi Thalib menika nampi napa ingkang dipun dawuhaken menika. Piyambakipun mimpin 4 tahun 9 bulan. Sasampunipun ngaten menika Ali bin Abi Thalib dipun pejahi kalih Abdurrahman bin Muljam, seorang tokoh Khawarij. Tokoh Khawarij menika tokoh yang mengkafirkan Ali bin Abi Thalib. Ini luar biasa, Pak. Jadi kalau sekarang ini ada orang-orang yang mengkafirkan orang Islam, ini jangan heran karena sudah semenjak dulu. Sehingga saking pelajaran kalau mau wonten pinten-pinten ingkang saged kita pendet nggih. Nomor setunggal nggih menika musyawarah tokoh lajeng nunjuk fulan. Nomor kali nggih menika mawi wasiat kados napa ingkang dipun lampahi nggih Umar niki musyawarah ugi tiyang 6 kala wau. Lajeng nomor 3 nggih menika kanthi musyawarah ugi nunjuk dumateng Ali bin Abi Thalib menika. Salajengipun kita langsung wonten materi. Dados nomor setunggal niku supados piyambakipun nampi nalika rakyat menika ndapuk dumateng piyambakipun supados dados pemimpin kaum muslimin. Nggih niku mencakup napa kemawon. Saya mungkin bupati, saya mungkin camat, lurah dan lain sebagainya, termasuk RT. Itu hendaknya kita bersedia jika memang itu dipandang dibutuhkan. Ojo terus dianggap alah RT iki wilak singkatan rugi terus kuwi. Jadi jangan, ini bukan tentang untung pati boten, tetapi bagaimana kita memberikan manfaat kepada orang yang beriman. Karena orang yang pada dasarnya itu tidak meminta, Allah akan memberikan kekuatan sebagaimana nanti kita sebutkan. Dan orang yang meminta ini justru tidak boleh. Oleh karena itu orang yang haus kekuasaan tidak diperkenankan memimpin kecuali 2 orang nabi, yang menekan Nabi Yusuf kalih Nabi Sulaiman. Dipun sebataken ij'alni ala khazainil ard.
panjenengan dadosaken kula bendahara negeri Mesir. Nabi Yusuf alaihissalam akhirnya pun tampi lan makmur, nggih, makmur. Awit ingkang dipun sebataken menika nabi tentunipun dipun bantu kalih Allah, dipun paringi pitedah. Sepaduluki Nabi Sulaiman, wahabli mulkan, panjenengan paringi anugerah dumateng kula kerajaan. Bahkan wonten penjelasan sanes ingkang boten pantes dipun cepeng tiyang sanes. Jadi kerajaan Nabi Sulaiman panci jin lan menungso niku tunduk taat, boten namung niku bangsa kewan ugi sami tunduk ya atas izin Allah Subhanahu wa taala. Surat Shad 38 ayat 35. Karena mereka adalah manusia yang dipilih Allah, tentu Allah akan membimbing mereka. Adapun orang biasa itu tidak boleh untuk meminta jabatan wonten agami kita niki boten asal. Dipun sebataken saking Abdurrahman bin Samurah piyambakipun nyriyosaken bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika, ya Abdurrahman ibn Samurah, la tas'al imarata fa innaka in utitaha an mas'alatin wukilta ilaiha wa in utitaha min ghairi mas'alatin u'inta alaiha. Abdurrahman bin Samurah, kowe aja njaluk jabatan amarga sapa wae sing dheweke kono mau njaluk jabatan nggih kuwi bakal ora ditulung marang Allah. Koso balene sapa sing dhewe ora njaluk nanging kok didapuk didadekne tanpa ana njaluk kuwi bakal diwenehi pitulungan marang Allah. Anggone nindakne jabatan kono mau. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud. Wonten riwayat sanes saking Abu Musa radhiyallahu anhu piyambakipun nyirasaken piyambakipun dugi kalih dua sahabatipun manggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasampunipun ngaten kalih sahabat menika sanjang. Amirna ya Rasulullah wa qala al-akhir mithlahu. Ya Rasulullah, panjenengan paringi jabatan kula ya Rasulullah. Sing setunggaling nggih sanjang ngoten niku. Ya Rasulullah, kula nggih dipun paringi jabatan ya Rasulullah. Faqala, lajeng Rasulullah menika sanjang, inna la nuwalli hada man sa'alahu wala man harasa alaihi. Satemene kita ora ngangkat pejabat sing njaluk lan uga sing tamak karo jabatan ngono mau. Hadis riwayat Bukhari. Ibnu Hajar nyebataken kekuasaan sapa sing golek kekuasaan kanthi cara tamak ora bakal ditulung marang Allah. Wonten Fathul Bari syarah Bukhari kalau wau. Pramila sapunipun meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih para sahabat menika nggih boten wonten sing aku pengin boten wonten. Entenipun tiyang kala wau nggih masrahke menika. Niki nek digathukke kalih zamane dhewe niki boten panggih. Iki napa mboten? Pokoke piye carane entake pira wis pokoke lakone kan ngeten niku. Jan kamangka niki beban amanah yang luar biasa. Kadang-kadang sanggane ngantian pirang-pirang patok ketut. Niku kan ngeten niku. Betake napa? Ben disebut Pak Lurah, ben disebut Pak Bupati, ben disebut Pak Camat dan lain sebagainya. Maka hal ini kalau kita ukur dengan syariat kita, ini sebenarnya tidak boleh boten ansal.
niki supados kita ngatos-ngatos. Wonten setunggalipun kisah jamaah Allah. Nggih. Riyen Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Niku piyambakipun dados khalifah ingkang napa zuhud. Nggih, kekuasaane kuwatah ning uripe namung sak dermo. Awit ngertos saestu tanggung jawab. Piyambakipun nggih boten pados jabatan kala wau, kejawi dipun angkat. Sehingga piyambakipun saged mimpin kanthi keadilanipun. Nggih. Sanesipun wekdal piyambakipun nggih ngaten. Ndawi dumateng Adi bin Artah. Kowe mara ana ulama Iyas bin Muawiyah Al-Muzani lan Qasim bin Rabi'ah. Ajaan wong loro kuwi kono mau rembukan sapa sing kira-kira dadi qadhi hakim ana kutha Basrah kene mau. Nih akhiripun piyambakipun sami'na wa ta'na badhe kula lampahi. Lajeng dipun tugeni saestu. Sehingga setunggal-setunggal niki saling memberikan kepada yang lain. Niki Iyas piyambakipun langkung pinter, langkung alim tinimbang kula. Nggih, Iyas niki nggih sanjang malih boten. Qasim niki langkung utama tinimbang kula. Coba bayangkan, ini mau jadi hakim. Sehingga napa? Sehingga niki ayel-ayelan. Iyas sanjang wae Amir, panjenengan saged nangkutaken dumateng babakan kula lan Qasim menika dumateng fuqaha Irak Hasan Al-Basri kalih Muhammad bin Sirin. Ning Qasim niki ngertos niku gurune engko nek ditekokke kono mesti sing dipilih awake. Sehingga piyambakipun nggih endo ampun jenengan tangkletaken dumateng sinten kemawon. Nggih, demi Allah piyambakipun niki langkung utama tinimbang kula. Maksudipun Iyas kala wau. Umpama kula niki ngapusi boten wonten gunane wong sing ngapusi kok didadekke qadhi. Ning nek niki leres tidak pantas orang yang mengutamakan napa? Orang yang lebih rendah dibandingkan orang yang lebih utama. Iyas niki cek ngel. Niki tiyang niki gampil. Dadi qadhi, dadi hakim niku padha karo siji ana sikile neraka, siji ana surga. Dheweke sumpah niki gampil, engko nek wis tobat istighfar ical. Akhiripun ati niki ora enek sing pikirane kaya kowe iki. Sehingga akhiripun Iyas niki dipun utuske dados qadhi. Nggih, luar biasa. Niki saged pun bersani wonten nggih wonten buku judulipun Mereka Para Tabi'in yang dipun tulis Abdurrahman Rofat Basah. Ini menunjukkan tentang bagaimana mereka itu tidak tamak sama sekali terhadap jabatan, tidak rakus, karena ini memang amanah. Pada hari kiamat nanti mulai dipun sebatakan yauma yafirul mar'u min akhihi, ana ngendi wong wektu kono mau wong kono padha mlayu saka sedulure karena memang tanggung jawab ini baru dengan saudaranya. Bagaimana dengan manusia? Kabeh do nuntut aku mbiyen dadi rakyatmu, mbok sengsarake. Coba bayangkan ini. Aku mbiyen dadi rakyatmu, hakku mbok rampas. Kalau semua orang itu menuntut bagaimana? Kira-kira napa sing dindelke jengben? Kamu kok jabatan niku paling dhuwur niku mengke keri dhewe napa Pak? Mantan. Lah ngoten to? Niku sing paling dhuwur dhewe ngoten. Mantan. Sehingga ampun kesupen, ini semua nanti ada tanggung jawabnya. Kemudian yang kedua, hak rakyat. Hendaknya bersikap tulus terhadap rakyatnya. Nanti sandar kitabullah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya bertakwa kepada Allah, mencintai rakyatnya,
menghendaki kebaikan kepada rakyat, mempermudah urusannya, mboten sebaliknya. Rakyat ini dijadikan ajang bisnis. Wah, itu lagi rekoso iki. Zaman rien gitu, bagaimana napa vaksin orang-orang yang naik pesawat itu di luar negeri itu murah. Tetapi pejabat-pejabat itu Masya Allah, waliyadzubillah, itu justru cari kesempatan dalam kesempitan. Enten sing orang nganti 20.000, tapi di sini 2 juta, coba bayangkan. Kalau nggak mau beli, nggak mau divaksin, ketika mau naik pesawat nggak bisa. Itu sebagai syarat. Ini adalah mencari kesempatan dalam kesempitan. Ini luar biasa. Maka hendaknya harus menghendaki kebaikan kepada rakyatnya, mempermudah urusannya. Tidak sebaliknya, lane angel ke napa diangel-angel iso napa dadak gampang ke. Nah, ini yang berbahaya. Tanda tangan itu jane cepet. Ngene apa mboten? Ning gandeng ora nek apa-apa nek ya gosek-gosek. Seperti itulah keadaan kalau orang itu tidak beriman, ataupun sakit imannya, sakit hatinya. Itu seperti itu. Tidak boleh. Kemudian juga mengembalikan orang yang dirampas haknya. Sekarang itu kan banyak ini tanah sudah disertifikat, sudah hak milik, tapi gandeng niki pendatang kemudian milik dengan tanah itu bicarane pokoknya kuape diteploki, akhirnya dimenangke orang ini. Baliyatulillah. Ini kenyataan, realita itu seperti itu. Hendaknya menghentikan berbagai macam riswah, suap menyuap. Ini hendaknya dihentikan. Ini hak rakyat. Sebagai rakyat juga hendaknya kita jangan mudah untuk disuap. Niki ampun gampil. Untuk 10 tahun ke depan atau untuk 5 tahun ke depan, widit 100.000 kadang-kadang iso merubah pikiran seseorang. Nggih napa mboten? Dek ora enek suarane to, Pak. Tok-toke dek kaya ora roh ae. Oh ya nyatane ngene kok ya do sliweran. Nggih to? Ya kaya ngono. Perkara sing ndek ben ya ndek ben, sing urung ya aja dibaleni ya kok dibaleni. Aja dibaleni kan seperti itu. Karena ini betul-betul akan merusak. Kita tidak jenengan umpamane nggih mirsani. Wah, pemimpin sini doang korupsi tok. Lah biyen entuk kok kuwi ya mergone nyokok ya do ditampani ya pripun. Kan niku lak ya serba kok nggih. Maka tidak bisa ini. Harus dihentikan dari diri kita. Dari diri kita. Iki nek arep ngowahi tak tampa nek abang ijone aku ora. Nggih. Jadi asalnya hadiah itu boleh, tetapi tanpa syarat. Tetapi kalau diterima ini akan menjadikan fitnah, hendaknya ditinggalkan. Kowe iki serah ngain-ngain. Kalau ustaz kae. Nyatane tak wae iki lho ditampa, kowe iki sapa? Seperti itu. Maka hendaknya kita hati-hati. Kenapa? Takriru bil hal. Membenarkan dalam posisi atau keadaan kita saja itu dijadikan argumen orang-orang yang mencari celah kelemahan seseorang. Niku ngatos atas. Kowe iki rambut nampa, lah wong ustazmu lho, kayak gelem nampa kok. Padahal dia cuma nampa hadiah umpamanya lho. Oleh karena itu asalnya hadiah itu boleh. Boleh. Tetapi kalau menimbulkan fitnah, maka hendaknya ditinggalkan. Seperti itu. Supaya pemimpin itu memberikan yang terbaik kepada rakyatnya. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sungguh Allah beserta orang-orang yang bertakwa dan juga orang yang berbuat kebaikan. Rasulullah SAW juga bersabda,
innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan berbuat baik dalam segala sesuatu. Dan hadis riwayat Muslim, Tirmidzi, Abu Daud. Termasuk dalam masalah ini ketika seseorang memimpin, ya. Di dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, inni haramtu dzulma 'ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu." Hamba-hambaku sak temene ingsun dadeke haram kedzaliman ngono mau. Mula aku jadikan kedzaliman itu diharamkan di antara kalian, maka janganlah kalian saling berbuat zalim. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi seorang pemimpin tidak boleh berbuat zalim kepada rakyatnya. Kemudian termasuk suap menyuap itu larangan keras. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasi wal murtasi. Rasulullah melaknat orang yang menyuap dan juga disuap, itu larangan keras. Wonten hadis riwayat Tirmidzi, Ahmad, Abu Dawud, Sahih Syalbani. Kemudian yang ketiga, bersikap adil terhadap rakyatnya. Jadi adil itu lawan dari zalim. Pemimpin itu harus adil. Waqsitu innallaha yuhibbul muqsitin. Dan berbuat adillah, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat adil. Tentang surat Al-Hujurat 49 ayat 9. Allah juga menyebutkan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Saat temene Allah merintahke marang sira supaya adil lan tumindak kebencian. Surat An-Nahl 16 ayat 11. Kemudian pemimpin harus menegakkan keadilan itu dimulai dari dirinya sendiri, keluarganya. Wonten setunggalipun kisah riyin enten bangsawan Quraisy niku sing nyolong. Nyolong. Lajeng bingung, wah iku nek ditegakke hukuman iki ketok tangane tenan iki kok. Seperti itu. Maka mereka bingung mencari sinten kinten-kinten sing iso dadi wasilah, sing iso ngrembug ngrayu Rasulullah. Akhirnya nyawang Usamah. Fakallamahu Usamah. Usamah niki lajeng sanjang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atashfa'u fi haddi min hududillah. Apa kowe arep ngentengke utawa bebaske hukum-hukume Allah? Lajeng fahtatoba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng minggah khutbah. Jadi nasihatnya tidak lagi kepada Usamah tetapi kepada semua jamaah. Ayyuhan nas, hei para manusia, innama ahlakal ladina qablakum annahum kanu idza syaraka fihim syarifu taraku. Rusake wong-wong biyen, binasanya orang-orang sebelum kalian adalah jika orang yang mulia memiliki kedudukan di antara mereka mencuri, mereka membiarkan, boten dihukum. Boten dihukum. Wa idza syaraka fihim dhaifu aqamu alaihi al-had. Ning nek sing wong lemah, sing ora duwe kuwi sing nindakake nyolong, kuwi lagi ditegake hukuman had. Wa wallahi law anna Fatimah binta Muhammadin syarakat laqatatu yadaha. Demi Allah, menawa anak wedok Fatimah kuwi nyolong, temen bakal tak ketok tangane. Artinya napa?
Rasulullah itu tidak membeda-bedakan dalam hukum, adil seperti itu. Harus pemimpin seperti itu. Ya, orang kok enek sing korupsi, lagi sapa? Lagi kok partainya dhewe, ya sing piye carane diatur. Tidak seperti itu. Ya, kayak sapa? Kayak rivale musuh dhewe kae. Oh ya, bucet piye carane? Seperti itu. Bahkan kadang-kadang belum terbukti wis cekel sik pokoke. Ini terjadi. Maka ini tidak boleh. Tidak boleh tebang pilih, itu tidak boleh. Tajam ke bawah, tumpul ke atas tidak boleh. Harus sama di mata hukum. Ini seorang pemimpin harus seperti itu. Begitu pula ketika menghapus riba, Rasulullah mengawali dari ribanya Abdul Muthalib, wa ribal jahiliyah maudhu'un wa awwalu riba atau ribana riba Abbas bin Abdul Muthalib fa innahu maudhu'un kullah. Riba jahiliyah saiki wis dihapus, dan riba yang pertama kali aku hapus adalah riba Abbas bin Abdul Muthalib. Maka riba jahiliyah dihapus seluruhnya. Hadis riwayat Abu Dawud pun sahihkan Syekh Albani. Sehingga Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin jelaskan, demikianlah hukum, demikianlah penguasa. Mereka pertama kali menerapkan aturan kepada kerabatnya sendiri, berbeda dengan penguasa hari ini. Jadi kalau orang lain itu yang melakukan, atau orang lemah itu melakukan, cekel, tangkap, hukum. Tapi kalau kelompoknya, keluarganya yang melanggar, piye carane, piye supaya ora kehukum. Ini adalah sebab rusaknya keadilan ataupun ketentraman di sebuah masyarakat ataupun negara. Pemimpin adil itu harus menegakkan keadilan. Yang lemah itu bisa menjadi kuat di depan hukum, yang kuat itu bisa dilemah di depan hukum karena kesalahan yang dilakukan kalau mau. Ada sebuah ungkapan yang ditulis Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Ini bisa dilihat. Innallaha yuqimu daulatal adilah wa in kanat kafirah wala yuqimu zalimah wa in kanat muslimah. Sesungguhnya Allah itu akan menegakkan sebuah negara, menguatkan sebuah negara yang adil. Tegasipun bisa terwujud keadilan itu kalau pemimpinnya itu berbuat adil, walaupun negerinya ini kafir. Dan tidak menegakkan negara zalim, tidak menguatkan negara zalim walaupun negaranya negara muslim. Ini lihat, itu kita lihat, Cina itu boleh dikatakan mayoritas komunis, gimana pembetul? Komunis, tapi tegas, tapi betul-betul berusaha untuk menghukum. Bahkan Rumien, ada yang sampai menyatakan ini ada 100 peti. Sopo sing nindaki korupsi tembak mati. Siji bagianku, aku nek nganti korupsi tembak aku ya mati. Setelah itu terjadilah kenaikan secara pesat ekonomi mereka. Tapi kita negeri muslim, gimana betul? Tapi korupsi ini merajalela, sehingga negara kita ini campur aduk, amburadul. Ini seperti ini. Bukan kita itu menghilangkan kepercayaan kepada pemimpin, tidak. Ini situasi atau keadaan kita yang kita saksikan. Kabar-kabar korupsi, kabar-kabar korupsi. Betul memang 9,2 miliar. Ini triliunan, coba bayangkan. Maka hendaknya tegakkan keadilan agar
negeri kita itu gemah riba loh jinawi. Kemudian yang keempat, hendaknya bersikap amanah. Ini pemimpin harus amanah. Innallaha ya'murukum an tu'adul amanah ila ahliha. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Ini disebutkan dalam surat An-Nahl 4 ayat 58. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, "Ma min abdin istar'ahullaha ra'iyatan, falam yakhudha bi nasihatin illa lam yajid ra'ihatal jannah." Tidaklah seorang hamba itu diberi amanah rakyat oleh Allah, ditatekke pemimpin, ini merupakan amanah, lalu dia tidak memelihara dengan baik, boten purun amanah, melainkan hamba itu tidak akan mencium baunya surga. Ini hadis riwayat Bukhari. Jadi pemimpin itu luar biasa berat, Bapak Ibu rahimahullah. Berat, bukan ringan. Kemudian yang kelima itu menegakkan keamanan. Harusnya tegas meskipun tidak keras. Kenapa? Untuk menghilangkan berbagai macam hal-hal yang mengancam sebuah negara ataupun daerah. Pemimpin harus menumpas siapapun yang mengancam stabilitas negara, harus ditumpas, baik ancaman dari dalam maupun luar negeri. Itu harus tegas. Dari pemberontak termasuk para perusak akidah, ini harusnya ditangkap, bukan dibiarkan. Perusak moral harusnya ditangkap, kemudian dihukum, bukan malah dibela di nyuwun sewu. Karena yang sudah terjadi karena mereka hanya berlandaskan HAM, berlandaskan toleransi, maka akhirnya mereka menghalalkan segala cara, termasuk waliyadzubillah terjadinya homoseksual dan juga sodomi, itu karena lemahnya hukum. Sehingga sebagian negara-negara besar mereka sudah rusak dengan menghalalkan pernikahan sesama jenis. Seorang pemimpin yang mengerti tentang agama Allah, ini larangan besar, ini penyebab kerusakan negara. Coba bayangkan kalau orang itu seperti itu, apakah boten cures sebuah negara tersebut, gitu? Maka ini harusnya para perusak ini mereka dinyahkan atau dihukum. Jamaah rahimakumullah, demikian pula hukum-hukum itu harus ditegakkan. Jadi kalau kita mengacu kepada syariat ini, perampokan dengan pembunuhan dan perampasan hartanya ini dihukum bunuh dan disalib. Ini kalau tegak syariat loh. Tetapi kita orang kok duding terus itu tidak. Maksudnya setidaknya kita tahu, setidaknya kita mengawali dari diri kita dan keluarga kita. Jadi kalau secara hukum orang yang merampok dibarengi dengan pembunuhan itu dibunuh dan disalib. Kemudian kalau perampokan saja, perampokan dan pembunuhan ini hukumnya wajib dibunuh. Perampokan dengan merampas harta saja, jadi wonge ditokne, bondone tok sing pendeti, maka ini kalau hukum itu diterapkan, dipotong tangan pada pergelangan tangan dan juga dipotong kaki secara bersila. Jadi umpamanya diketok tangan sini, maka kaki juga dipotong. Itu seperti itu. Orang itu jadi jera. Saniki wong korupsi ya. Nah kalau malah dipakai fasilitas, sehingga apa? Sehingga senang.
orang korupsi arah masalah, apa yang gerak duit beres. Akhirnya orang ramai korupsi kan begitu. Kemudian perampokan dengan menakut-nakuti, hukumnya apa? Dibuang, diusir. Ini bisa dilihat dalam Manhajus Shalihin. Kemudian wa man yahul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Orang yang berkhianat dalam urusan harta rampasan, maka pada hari kiamat akan datang membawa apa yang dia khianati itu. Termasuk laki-laki yang mencuri, perempuan yang mencuri, ini perintah Allah agar dipotong tangannya. Tetapi ada ukurannya, yaitu 1/4 dinar. Ya, 1/4 dinar. Tidak sak penyolong itu ketok, itu tidak. Kemudian Rasulullah juga menyebutkan yaqta'u sariqa fi rubai dinarin fasaid. Tangan ini akan dipotong karena mencuri 1/4 dinar atau lebih. Pada dasarnya ya Bapak Ibu Rahimahullah, jadi kalau orang itu disakiti orang lain, ya, an-nafsu bin nafsi, jiwa itu dibalas jiwa, ya, termasuk tangan ini kalau diaji, ya, kok dicelakani wong liya tanpa ada masalah, tanpa ada kesalahan, maka diatnya ini 10 ekor unta ini, 1 jari ini. Kok nganti ngetok, kok nugelke drijine wong tanpa salah, ini hukumannya atau diatnya, gantinya itu 10 ekor unta. Coba bayangkan. Tapi kalau tangan ini dipakai untuk sesuatu yang remeh bahkan haram seperti mencuri tadi, ini tidak ada nilainya, ketok sepergelangan. Oleh karena itu betul-betul Allah memuliakan orang-orang yang baik dan menghinakan orang-orang yang buruk. Itu seperti itu di dalam hukum syariat ini. Ini Bapak Ibu Allah, sehubungan waktunya telah habis, maka kita buka sesi tanya jawab. Saya persilakan, baik pertanyaan masalah kurban walaupun setelah selesai, walaupun masalah akidah, masalah keluarga, saya persilakan, monggo.